Ki Kiswan. Ya diaturake. Ya, Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk spot? Nggih. Wapure. Mangga Mak Tati. Nang mriki. Duet kalih Mas Genjik. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Heeh iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong ngadep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Omah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Oh iya? Jebulane ngono ya? Ketoke merakati. Ya. Nek aku Mutare bojone wis ora respon wis besengut kok. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki mrene ora wae. Masih jane. Aku iki aman nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Ingkar. Ngopo we? Wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omongan karo Ika wis karepmu. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngopo? Nembang kok macul. Kowe arep macul tatin po? Mani ye. Wah, kudune semule dipajak. Ala ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Kana cilik ya? Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jos. Agnes joget kok kedabikan ngapa kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis tin iki kanca-kanca kasih delok aku. Lah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku wingi arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Tak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku seperti- wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Cocok. Iya iki dite 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Rumah ya karo aku bareng. Ha iya ora tak. kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ra Lah. dibagi ya. Ha iya bener, nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya Wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya. Arep gandrung kowe. Heeh, ya kok sikik lagi dicopot klipe kok yo. Kudu. Ah. Matur nuwun Kanjeng nggih.
Ya iki Tatin. Men ditampani dhewe. Lah kowe kaya Bagong iku. Nampani 100 ki ana dit 50 ngono yo an. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok endi? Kene. Gilemu lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene Tatin? Ih, Kuwi ana sake apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang to 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tahu ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Wah, ora yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Silar ngapa? Wong aku ya ora akon kok kowe kesusu ki ngopo. Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu kae ngarep omahke tukoki plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit ngono. Dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo. Dulu udah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu becene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Gus. Heeh. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delokan mburimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Loh. Loh. Wah, tok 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 tok. Tok tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang gawa manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Apa iki? Oh, geger. Kok darani manggul apa Oh lah yo ketok woe. Apa matamu katarak apa piye? Matamu kuwi Lah wong aku ora manggul kok meni manggul lho. bul punuk. Oh. Ya ora apa-apa. Lah kowe gembol apa kuwi kok gedene semono? Weteng iki. Meteng pirang sasi? Ora, aku ora iso meteng.
Ning iso ngetengi. Iso. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki mbakyumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbok kuwi sedulur mbok ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Ah rudo paripeksa. Ya ora Rudo ngono paripeksa kok rudo paripeksa. Rudo paripeksa. Ya ora ngono carane Gento. Kabeh iki iso dirembuk. Nek jenenge ora seneng ki rak ya mbok liyane wae akeh lho. Moh Lah ngapa? liyane wis jeleh aku. Berarti wis. Urung. Wis tau sampean rasa melu-melu. Oh iya, aku penonton enggak ya? Penonton. Oh iya. Aja nyempaluki. Aku etoke ndelok ketoprak iki jejer tanggaku. Kene. Kene to. Tengok kene kok, guys to. Ora apa-apa iki gablese dinganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sikik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. piye? Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku iki ngimpi Pokoke jarine kondangan ngene, dadi ora pati aku. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mik. Lah aku mayang kene mau nang kono sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mik. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Sing dadi cemplung. Apa e kuwi? Ayo, kowe gelem ora dadi cemplung? Gelem. Kowe gelem ora? Gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya suara penonton. Ayo ketoprakan kok gagas suara penonton ras do gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. Oh si roli ranang kaya kethek ya. Angger suara Jiwa kangga weru cite Kok dibuka-buka lho. Ayo. Ayo. tuk. Mbok elingo to Gento elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah, Kurang Lem. berasa sudah Wah. digendong, kurang kendu. Gelem ya? wagah kowe ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa? lor desa kae gentone ngoyak tenan. Nggih lho Bapak. Nggih. Wah, apik lor desa apik tenan.
Ketoke sing dadi gento amatiran iki. Karang Taruna. Jajaran. Lara apa kang sinadya aku gawa buku ora apa-apa protes wae ayo minggir ora kena eling apa mundut to warti rene yo hei aku direne malah dites-tes kok aku ora bae mending kowe iki rene wae aku malah dites-tes padake apa padake apa yo Padake didepison. padake apa yo oh iya kene ndelik kene nang ani tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono hah eh duwe apa duwe mic ndi lah kowe iki dutekku tak maca ya yuk maca sak karepmu ning aku wegah atar mbak alon-alon ngapa lho ki selak wengi tamtut tak turuti aku tiba Hai. ibarat wong numpak tau Manda iki tulunge aku ndonge lho, aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajarke lho. Pernah Mo aku penonton kok. penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra sama-sama. Wiyaga kok Tekan ngomah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku ora gelem dene semono Mengge-mengge ya Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. Lumampah Bareng dineke ratakne iya muni. Nah iya apa? Lah piye? Kowe biasane takne apa? Hei, Mesa nakokke. lah mau moh saiki nekokke. Nek duit nek duit aku duwe. Ayo. Hei, Wo celeng iki. Mengge-mengge Pak Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. Lumampah tanpa masa aku ngono bareng. Kaya Pak Wardidi lho apa-apa. ning madyane jala Ngopo ora disini ngono lho. Kena?
Urung. Lah mau orang adus kok arek ngedaki aku lho. Ayo to, Yu. Kuwi Sing ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Warsudi kae. Blok. Wah manut ora kowe. Blok. Pa, Manut ora. ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon, ngulon kono Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Sut, Ngapa sut? sut. Nek Pak Warsudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Engko mulih damai. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Ya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Kok apa yuk? Ora. Salah wong apa ya biyen? Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunci angin paku Kendhongane pecah. Saking mantepe lho. ya cemplok Ngapa? wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe. Mbok kowe iki elingo aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu nek ya ora ngawur ngono kuwi carane. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Aku mah kok Sesuk nek suwe aduh apa iki? Yen ra gelem ngapa? mlayu tak uyak tak lebokke mbuh nganti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Weh dalan. Lah ngapa? Toprake bubarke polisi. Toprak kok digaruki. Pemaine kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nang jeron kotak wayang yo digoleki. ayo di sik Ya. gen saiki ditatin gubuk asmara. Ya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan piye? Dilapi kok tisunan iki maksudnya piye? Lap go tisu sik kemringan. Yo gek gubuk asmara. Ninggal sik bawa tatin ya Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Hmm? Aja lingguh. Manut kae kok.
pasanganmu duet kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku gelem apa ora? Ya kowe gelem ora? Ayo. Piye jujur lho. Aku ki gawean apa-apa mbok rekoso mbok penak ora tau tak tolak. Dadi Terus? ana sing ngejak aku mbok kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Wah, aku kesel nanti aku. Oke. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk kowe. Aku mumpluk sing ngelapi kowe. Lah bojomu Mumpluk iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Iki. Ngelapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. nyingkar nyingkur Kang Mas mbok sampean niku ampun nganten iku lho biyen kaya ngopo saiki kaya ngopo Biyen ape saiki ya ora. mergane ngopo Wis anak-anak 10 kae kowe. 10 Totok maneh no lho. mbok Reneo Piye? caket karo aku ini lho Mas aku ki kangen piye Kangen. nah panjenengan kangen mboten kalian kula Kang Mas Aku kangen karo sak kabehe diajeng. kok kabeh Ya maksudnya kono kangen kowe kangen, kabeh kangen. lah panjenengan gadah garwa pinten toh Ya mung siji kowe tok. lah kok kangen kalih cinten-cinten Ya gak dibajutke. Nggo ngleremke atiku. wiwi mane nyingkar nyingkur Lho, iki nek wong iki nek le pentas total, Glotin bejamu iki napa Waduh. Pak saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh. Kowe 500 aku karo tengah. Kula asal napa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe tukang takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. cari 2 juta Laku. oh talang ki teles Ya kowe kaya arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. kowe Sing ngapa sak yuta Pak Eno. kowe ngapa Tak belani, Pak. Ya iya, aku njaluk to kowe mingan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. lah apa kowe ya sok manut Aku manut ya, Pak ya. Murah. Oh ya. Cutke. Ya. wiwi mane nyingkar nyingku Wis to. rupamu iki lho Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kok ana. oh kaya doro Arepe iki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. malah kaya doro Ya, bacotke. lingsem yen ke mutan Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk. Udah ini loh. Wes masuk Tinggal ae. besok diambil Ya. Sriuning duet karo Mbak Ika. oke 500. opa Iki kesuwan 700 itu. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? diesel kok iso bengoki maksudnya piye Ora. hah
Terus ke. Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kang kok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya. Kowe ora ngadus po? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Din. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa, mambu tetep ora mandang bae karo ora. Nek ya mambu tenan e. Diampet. Aku wis sok ngampet. Ringete kaya mah. Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Mbah. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer. Tresno keswan. Iya. Bar terus ngene bojone. Nadia nengku bok asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 bune. So tak tambahi 10.000 dadi nompamu 30.000. Yo sinten meleh? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa? Lumayan. Yen liwat aku kelingan kubuk kae yen Top iki. Bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Keswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong. Wah, edan. Channel loro iki senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sapa-sapa. Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Engko tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalan ki gencik ngono kok.
genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil dibati kuwi apa? Ketegelen kowe ora. Iya, Allah. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro kesuwan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tugel wengi 75.000 nggih Pak. Kul diwan dakoke 350 dakoke aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talang iki teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Nenone. Ya. Catatan sajroning ati. Datang luntur tiru-tiru gareng ya lho nek Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesori ya, Mbak. Mbak aku nonton ya. Seneng. Bangga anak edan ini. Kowe ora cedhak karo mbokmu, sae paranono kae mbrebes mili mbokmu iki. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mak. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Glelenge ora sama. Ya, ya.